Shalom, berkah dalam Gusti dumateng panjenengan sedaya. Matur nuwun sanget saged sesarengan ing dinten punika kanthi kabingahan. Saderengipun kita mirengaken lan nyuraos sabdanipun Gusti ingkang dados tetepaning gesang kita, sumangga kita nyawisaken manah lan pikiran kita supados firman punika estu saged nuntun lan ngiyataken kapitayan kita. Monggo kita ndedonga. Gusti Yesus ingkang Maha Asih lan Maha Suci, kawula ngaturaken agunging panuwun dumateng ngersa dalem. Awit saking sih rahmat lan kanugrahan ingkang Gusti paringaken, saengga kawula saged nggadahi wekdal ingkang mligi kagem madosi sabda dalem. Duh Gusti, kawula nyuwun pepadang saking Sang Roh Suci, supados Gusti kersa mbikak manah lan pikiran kawula. Mugi-mugi lumantar renungan menika kawula saged mangertos menapa ingkang dados kersa dalem lan dados pepadang gesang kawula. Kawula pasrahaken wekdal menika namung wonten ing asma dalem Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Pangayom Gusti ing sajroning kasangsaran. Niku judul renungan dinten menika. Kapendhet saking Mazmur 3 doso sekawan ayat 2 doso mekaten, wong mursid iku akeh rerubete nanging diluwari dening Sang Yehuwa saka sakehe iku kabeh. Para sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus, asring kita ngadepi pamanggih bilih dados tiyang ingkang leres utawi mursid, ateges gesangipun bakal adoh saking masalah. Nanging ayat ingkang kasebat punika kanthi cetha ngelingake kita bilih tiyang ingkang leres ugi saged ngalami kathah kasangsaran. Wonten 3 perkawis ingkang saged kita renungaken. Ingkang sepindhah, kasunyatan gesang. Gusti mboten nate janji bilih kita badhe urip tanpa masalah. Kasangsaran punika bagian saking gesang ing donya ingkang kebak tantangan, sanadyan kita sampun ngupaya gesang leres miturut kersanipun Gusti. Kang kaping 2, janji pangayoman Gusti. Punggelan ayat nanging Tuhan melepaskan Dia. Punika janji ingkang mranani manah sanajan masalah katingal kathah lan awrat. Gusti punika pribadi ingkang setya lan kuwasa nylametake kita. Gusti mboten nilar kita piyambak ing satengahing panguji. Ingkang kaping 3, Gusti ingkang ngluwari. Gusti mboten namung nulungi sapisan, nanging saking sedaya punika nedahaken bilih pangayoman Gusti punika komplit lan tumeka ing pungkasaning kasangsaran kita. Pitakonan kangge kita, punapa kita tasih pitados dumateng Gusti sanajan saweg ngadepi kathah kasangsaran? Sampun to kita masrahaken sedaya perkawis kita dumateng Gusti ingkang Maha Asih? Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang Maha Mirah, kawula matur nuwun amargi janji paduka ingkang tansah ngampingi kawula. Sanadyan kasangsaran asring tetep teka, kawula pitados bilih paduka langkung ageng lan kuwasa ngentasaken kawula saking sedaya pacoban. Mugi iman kawula tetep teguh ing sajroning paduka. Amin.